Wes sinden wis berusaha lho iki yo modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ha nek omong aku ora ana meneh nglendang arep kon guruki lendang tak guruki kowe. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira anu apa jenenge kebayake cacahe pira. Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Kok tak tukoke lendang siji dipaske. Lho, lendang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatine nek lendang ora wangun, korden. Dadi ngon kene iki dikon nyokot wesi. Cangkeme kon nyokot wesi terus nang kon. Reketek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasakuran sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono. SH terpilih sebagai Kepala Desa Kiritirta. Kepala piye? Ya. Nah, kepala tengah babak bundas. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa dudu Dek. Derek Mangayu Bagyo. Derek Mangayu Bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Amin. Mengke saged mempersatukan kulawarga sedaya. Nggih, mengke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Ayo. Pun tinggi mawon mboten sak rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumet ndasku kok. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene. Sapa sing ngomong? Donga sinden jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Wah apik tenan. Ya, ki sing maringi hiburan Pak Joko. Oke, Pak Joko. Sik pundi to? Lah goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki, ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya. Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Aku arep di semen apa piye? Oh ya acul di semen kapian aku ne. Mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi wis sesuk nek rasah dipendem terus dicor. Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wae sik wonten pantun-pantun wae nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saking kagem Mbak Elisa. Iya. Salam kembali. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Wah, sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan? Sari manis gula aren. Senyum kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Aduh. Terus beli itik di pasar Gombong. Aduh. Kamu cantik enggak sombong. Wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkota Rama. Apa? Dengar pantun kamu, aku terkesima. Alap-alap Surti Kanti. Oh, apa meneh kowe? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Hah? Apa? Lakon wayang. Piye Pak Senoge? Ora iso kowe. Angel pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng pletot ana. Iya. Matur sembah. Cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur
Derek Mangayu Bagio terpilihnya Pak Haryono, terpilih jadi Kades Giritirto Purwosari. Nyuwun lagu Liwung Mbak Prastiwi dan Mbak Tatin. Oh iya. Saking kula Aibda Totok Samsak Gunung Kidul. Wah lagi katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana ditin. Ya. Aja dowah-owah engko ndak sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayogyakarta wilayah kidul. Iya. Ya. Lingsem yen ke mutan Neno lelampahan kang kapuri tresno tulus nadyan ning